jangan lupa subscribe ya, Rizky, Rizky Pengek ya. Panas-panas. Nanti koncok gue mau. Ya, jam. Kon golek ni alen. Ali-ali. Nang ndi bocah. Karo ketek-ketekan nak tang 5.000. Tak tulis sayang tangan niki tinggi kowe. Saya ngempet gede rasa katresnanku. Senajan ada panggon murah bakal tak lalek ke. Lah ini guys. Sopo ini sing gelem. Sing kono wis bubar. Belah kono meneh. Nah, saya angel. Teh koncoku ki mulu. Yo nanti dia nak buat si cik layapan. Dan tahan. Woi, truk. Woi. Eh, tamang ini tamang. Bebe. Tamang ini tamang. Wah, mas bro. Dah ngono gue. Jawabmu piye? Jawabmu. Aku mau bergolek rondo ra enek. Rambe Nora, rambut dikucret, kalungan radio. Anu bos piye bos nyuruh aku bos ini ngopo? Entah sih, ini korek. Buat ini harus cerita aku. Piye piye bos? Gue sih tau, memet ya murah pura. Itu loh, linting-linting on dike. Piye bos ini ngopo bos? Kan, ki piye ya? Mantanku sing kono kan iki wis digowo wong. Yo kan yo piye. Ngene lho tak wae sing legi. Legi iki. Wale iki. Aku nek tekan ngene bos gak iso nak ngadep ngene. Oh yo. Ngene wae ya bos yo. Guys, ngene iki kan panas nih yo. Piye-piye bos? Ki aku ki duit-duit piro iki? 1000 apa 100? Wah. 10.000. Hah? Terus kowe golek ale-ale. Ale-ale es apa biasa, Bos? Yo, yo sing anyes pokoke. Sing anyes wae yo. Yo ora nganune karo keteng-ketengan aku iki paleh lho rasane mbakku wae karo cengkeh. Tapi Bos penak nglinting bos, jadi dhewe iso kowe iki ngirit lho. Wis dhuwit ora duwe gur gari mangkat tak wae dhuwit kok. Piye bos nyetenge bos? Ini. Ki mbakku ngene. Cengkeh utuhan, glinting. Bos kok ora pekok temen to, bos? Lah kowe goblok e. Jancuk e, bos. Wis ra wis gek ndang mangkat golek ale-ale. Neng di bos? Kae warung ngono iki. Warung kae. Sing anyes ya. Ya ya bos ya ya. Beh, bosku kejan kaya diancuk, gelem gek ngokon tok, ora gelem angkat dhewe. Musike opo iki? Wah, mas rek. Lek. Ini es. Ale-ale, Lek. Telu. Wow, jalan lah. Oh ya, nak rokok kan di duit. Ini teman saya.
Bebe. Terus lek ya. Siapa ya ini utuh-utuh. Sonek ya. Bos, piye iki? Ketemu ya. Oh iya iya. Apa sih jenis beda bos? Hash, Benny, rapopo. Iya bos, iki ala-ala ini. Iki cuculi bos. Iro iki morok ini. Kui, siji saya bu bos kayaknya bos. Kok cuculi pitung ayu? Iya, lah bos sekolah sekolah orang kui. Emang berapa? 10 siji buat terus berapa? Tengahmu. 10 jibuk perlu kok pitung ayu. Tapi ro bos, yuk pitu. Lah goblok to iki. Kok ya? Lah lek aku ngomong 10.000 jipuk 3.000 ngono nah. Ya Allah. Ya. Ya kok iki. Kowe njaluk sing ndi iki? Kok njaluk sing ale-ale, Bos? Ber ale-ale kowe rantek. Sing iki ya. Aku nek iki enggak doyan, Bos. Mosok ora doyan. Enggak doyan, Bos. Wis tak wae. Nun, Bos ya? Heeh. Lah ketengane ndi? Waduh, ya emang bos ketengane bos. Lah goblok lho iki. Lah kok nak krono ki ado lho bos. Ya wae kan lek tak kongkon jenenge bos ki ngongkon ki yo ngupai. Panas lho bos, kesel aku bos, panas. Iki bos yo, wes wae. Wes. Iki tak lebokne yo. Heeh. Iki tak serokne bos yo. Ya. Enak musik kan bos. Kedhe ya 3 bulan iki Mbak, ora mini. Oh, ala aku sok nglinting ki opo? Bos ngono kuwi. Wah. Hasil suwengi mambengi. Tukang maling kok tiba-tiba. Bisnis ki ya wis opo ae dilakoni. Ya Allah, Bos. Sing Bos, aja sampe ngomong. Dibate korek. Rokok tau duwe ora jaluk korek. Ki aku mlenting. Arep opo cetek geni. Iya. Sik, ngombe esek. Deger. Lah sendokku ndi? Kae, ndung kuwi. Kok rasane kok anyes ya? Goblok, es lah anyes bos. Oh, ya amit, kira lo. Tapi cerita nih rondo sing rondo. Hah? Rondo? Oh. Sing di toh? Sing kan lo umbul gemek kok umbul PC lo. Sing ngomai lur tak duda ya. Sing gak nih. Walah, rondo kae. Heeh. Wis dirabi wong kok, Bos. Ngane, aku keton, Bos. Loh, nek no tak rabi aku rondo rugih lho, Bos. Lah kono keton lah, aku sansaya keton iki. Sesek, Bos, bisik banget, Bos. Pateni-pateni nanti. Kok tak gua ngopo? Wah, toko nang gede cilik kae. Cetitan barang jalan orang. Aduh bos, blok bos ki. Jalan lagi, jalan. What job, enak lah. Runyam karo bos ini. Iya toh. Jangan nyopot ini bos. Waduh. Atau jero. Urus barangan. Lepas dah pecah ini. Sana main sopo. Ini jeru ini anak ini di rumah ini mau tak kelon ini aku gila ini guys melu aku yuk nanti bos standar sound ku gantung ya lu kan nanya apa sound ya? Mesin ini rodok error terus ada pilihan ya? Lu penura error kan di soal main jadi kalau sudah hati langsung cek song. Oke saya udah. Ayo. Oh iya kayak salon mungkin. Oh ya jauh.
aku. Jali. Ini bos salonnya, bos yang masak bos. Tiga kopi nih hobo. Kalian meja kan? Ini nih loh, menubi. Loh. Piye di sini sandi iki lho kuwi koyo kemu. Piye bos, ma bos. Yang ini iki lho muni. Kuwi kemus koyo urip muni. Ki terus ada di benakne apa nih bos? Oh, pokoke yo piye lah. Piye nih yo. Ya gak usah koyo ngono bos, salone dhewe yo, gak usah koyo ngono. Iki sesuk ya arep main. Enak di tuh bos. Bono kai acara lagi sunatan karo mantu. Iki ki acara lagi sedino suwengi remika. Iki kudu nih pas cek sound kudu remi. Orang rem kis. Eh nindas ya. Eh ieng gue. Sebumetan tak remikan di mana ini. Iki terus arek dibekne salone apa ditandani apa piye? Iki jajal dhisik di utik-utik. Alon-alon. Iya bos, sabar bos yo. Ya. Bos, muni bos yo. Apik lho kene. Iso ndut-ndut kok ngene. Keren bos yo. Dia HP mu mon dia. Pegu. Kula isi, kula isi. Oh, kena iki. Bukune. Sok main ya, Dek. Di anak pun cepat besok ni kan. Pedang dan mari pun kami. Wei bos, wis kena bos. Wis jecel HP. Jecel. Jelo. Brene. Iki bos iki. Jel bos. Jajale ya. Iki mau tak ketik-ketik pisan bos. Woi, kena bos. Kena, guys. Nek-nek bos, ngeplak yang lo panas bos. Seso yes, main boy. Nanti bos. Bos, goblok wale bos. Wah, iya. Wala bos kok. Kok. Oh, God.